Dalan iku pancen wingit. Mengkono miturut wong-wong ing desa sing cedhak saka dalan Rujak Asem. Ana pinggire dalan iku ngrembuyung wit asem sing umure wis atusan taun. Suteki sing saiki umure patang puluhan wae ora menangi nalikane wit asem iku cilik. Ngerti-ngerti ya wis semono. Ngrembuyung lan subur. Dalan Rujak Asem mung sekilometer dawane. Kaukur saka desa Blabakan nganti desa Pangantolan. Sakiwa tengene dalan Rujak Asem mung wit-witan asem lan uga dapuran pring kuning. Dalan iku dalan sengkan lan akeh jeglongane. Rusak. Nalikane awan dalan iku rame kendaraan bis. Truk, motor, montor El Sapek lan angkutan umum. Nanging yen wengi dalan iku sepi mamring. Longko kang wani ngliwati. Suteki wis tau ngliwati dalan Rujak Asem nalikane jam 12 bengi. Numpak motor Mega Pro tuwa. Dheweke brindang-brinding. Sedelo-sedelo tumoleh ngiwonengen. Nanging pancen apes. Ono tengah dalan iku mesine motore malah mati. Sak jelek sak nyek tanpa ngerti apa sebabe. Dheweke banjur minggirake motore lan nyelah maneh. Makaping-kaping ora bisa. Lan sia-sia anggone nyelah lan ngegas. Motor kuwi tetep ora urip. Keringete banjur dileweran mergo kesel campur wedi. Suteki banjur nyurung motore ing dalan Rujak Asem kang sengkan lan akeh jeglongane iku. Lambene komat-kamit ndedonga ben ora ana demit kang ganggu ing sakdawane dalan. Sinambi ndonga pikirane ora katuju neng pangeran. Nanging kelingan marang kedadeyan kecelakaan kang seminggu kepungkur ana ing dalan iku. Dheweke mbayangake akeh wong gelimpangan ing pinggir dalan. Ana sing sirahe ucul saka awake. Uteke kecer ning dalan kecampur getih. Dadane remuk kegencet wesi. Dheweke saya cepet anggone nuntun sinambi lambene saya banter anggone ngrapal donga. Nanging pikirane sangsaya kelingan marang kecelakaan seminggu kepungkur. Nalika iku ana trek pasir saka dhuwur blong rime. Ngeblas montang-manting lan nabrak montor El Sapek bukaan kang kebak wong. Wengi iku ora mung kringet kang metu. Nanging luwe suteki uga dileweran. Wedi metotolen. Sedelo dheweke mandek banjur nuntun maneh. Ambekane ngongsrong, megap-megap. Wingi bengi, aku liwat dalan Rujak Asem, Kang. Ngerti-ngerti motorku mati mak jelek ing tengah dalan. Ya jigur pancen, ujare Kang Mat sinambi misuh. Loh kapan, Kang?
Aku ya podo. Pitakone Suteki kaget. Ya wingi bengi kuwi. Aku weruh demit kang lagi njubuki kecerane Utek ana ing dalan. Demit iku sirahe ilang separo. Ana kono aku gua krungu tangis. Jerite wong-wong lanang lan wedok. Saka cilik nganti tuwa. Mosok Kang, kowe ora wedi. Lah ngopo kok wedi? Menungso iki lak ya pancen berayan urip karo makhluk kaya ngono iku. Ya ben wae. Jawabe Kang Mat tandes. Suteki mung gedhek-gedhek. Dheweke kelingan nalikane wengi iku macet montore. Wong-wong kang omahe cedhak saka dalan iku pancen wis padha mangerti. Ngerti yen dalan iku pancen wingit banget. Demit lan kecelakaan dadi bahan omongan ana ing kampung-kampung cedhake dalan Rujak Asem. Saben setahun pisan wong-wong kang omahe cedhak saka dalan Rujak Asem padha nganakake upacara bersih dalan. Sadurunge sesukutan kang ana pinggir dalan iku dibedoli, pring-pring kang malang-malang padha dikethoki. Warga padha ndedonga ana jejere wit asem kang paling tuwa lan ngrembuyung iku. Wong-wong padha nggawa tumpeng, ingkung lan jajanan pasar. Mbah Marto kang dipercaya mimpin ndedonga. Wong sepuh saka dusun Kinahrejo. Mbah Marto langsung nyedhak ing wit asem sinambi nggawa menyan kang wis kemebul ngumelun. Dheweke ndingkluk lan atur sembah jojo madhep wit asem. Sakwise rampung dedonga, Mbah Marto nyumanggakake wong-wong padha ngrahapi dedaharan. Miturut wong-wong, dalan Rujak Asem iku ana kang nunggu. Kang Bahu Reksa iku jare wewe gombel. Makhluk kuwi nunggoni wit asem kang paling tuwa. Miturut Mbah Marto, demit iku matane gedene sak lepek. Cangkeme kebak singgat. Rambute kaya brambut aren kang dawa nganti klengsreh tekan dalan. Yen wewe iku guyu, werdine dheweke wareg. Nanging yen wewe iku nangis, dheweke jare lagi luwe. Mula yen bengi demit iku nangis, jare esuke ana wong kecelakaan nganti mati ing dalan iku. Demit iku mangane getih menungso. Mula yen ana kecelakaan ing dalan Rujak Asem, iku dipercaya yen wewe gombel njaluk lebon kanggo sesel wetenge kang luwe. Yen rambut sing rembiyah iku diobat-abetake, saknalika kendaraan kang ambah dalan iku padha mawut. Ana sing nabrak wit, jungkel, montang-manting tabrakan. Mula wong-wong sing ngerti yen numpak kendaraan liwat kono biasane terus padha ngelakson utawa uluk salam marang sing mbau reksa dalan iku. Nanging akeh uga kang ora mangerteni. Liwat dalan iku menggeblas ngono wae. Malah kebut-kebutan. Bengi iku Suteki, Kang Mat, Daroji, Kamto, lan Mbah Marto mlaku sak dawane dalan Rujak Asem. Wong lima iku nganggo busana kang sarwa ireng. Mbah Marto kang iket-iketan iku paling ngarep dhewe ana ing rombongan. Suteki sedelo-delo tumuleh ngiwonengen. Wong iku nyekeli tangane Kang Mat. Tangane anes njejes. Nritik.
Kowe kabeh iki niate sing apik. Aja nganti engko kemecap guneman kang elek. Nalika ritual wis kawiwitan, ujare Mbah Marto sinambi noleh mburi marang wong papat kang ana mburine. Wong lima iku mandek nggone mlaku. Nggih, Mbah. Jawabe wong papat bebarengan. Niate awake dhewe iki lak ya mung kanggo njaluk ben si eyang sing mbau reksa ora ngamuk lan gawe susahe wong kang liwat ing dalan iki. Nggih, Mbah. Nggih. Jawabe maneh bebarengan. Wong lima iku banjur mlaku maneh. Saiki mung ana swara jangkrik. Uga kemerseke sandal kang nyamber-nyamber sesuketan ing pinggiran dalan. Sakwise tekan wit asem kang rembuyung iku, wong lima banjur mandek. Mbah Marto nyedak wit banjur sembah jojo. Wong papat ana ing mburine Mbah Marto sinambi lungguh sila. Suteki ndusel-ndusel ana tengah. Mbah Marto ngrogoh menyan lan korek kang kagembol ing sak klambine. Wong sepuh iku tangane nritik mergo wis buyuten. Mbah Marto banjur nyumet menyan. Kebule langsung ngumelun kaya mega. Daroji lan Suteki watuk-watuk. Kang Mat nyikut tangane Suteki. Ujare Kamto sinambi drijine ngacung munggah tumempel lambe. Assalamualaikum. Dumateng engkang bau reksa panggenan mriki. Kula sak kanca minangka wayahipun panjenengan sowan mriki kanthi maksud engkang sae. Ujare Mbah Marto rada banter. Lungguh timpuh madhep wit asem. Mbah Marto banjur nulih mburi lan ngundang Kamto supaya nyedak dheweke. Kamto sigro mlaku ndodok alon-alon. Kowe lungguh sila. Tanganmu sembah jojo. Pikiranmu mbok suwungke. Perintahe Mbah Marto. Kang Mat, Daroji lan Suteki mung meneng nyawang wong loro ing ngarepe. Tangan kiwane Mbah Marto banjur ngusap-usap bathuke Kamto. Epek-epek tangan tengene madhep ing wit. Wong iku ngrapal mantra. Saknalika Kamto guyu cekikian. Swarane malih dadi swarane wong wedok tuwa. Suteki mencolot ngrangkul Kang Mat. Daroji dempel-dempel wong rangkulan iku. Loh, kok teles lan pesing? Takone Kang Mat. Aku nguyuh, Kang. Ngapurane. Asui. Bengoke Kang Mat sinambi anyurung Suteki supaya ngalih. Wong telu iku banjur nyawang maneh Mbah Marto lan Kamto. Assalamualaikum. Leres jenengan engkang mbau reksa panggenan ngriki. Pitakone Mbah Marto. Kamto mantuk. Kowe kok ngopo rene? Pitakone genti. Ngapunten Eyang. Kula mriki badhe nyuwun pirsa. Kenging menapa kok taun iki saya kathah ingkang pejah wonten margi mriki? Lho, kowe nyalahke aku. Mboten Eyang. Menapa wayahipun Eyang wonten tlatah cakete margi mriki kirang atur sesaji. Ingkang liwati mriki kirang subuh sita. Wong padha mati ana dalan kene iku mergane. Daroji, Kang Mat lan Suteki banjur nyedak. Amargi menapa Eyang? Takone Daroji. Ya mergo dalane elek,
kebak jenglongan. Dalane sengkan sisan. Wong papat iku kaget. Aku iki sejatine ora sing mbau reksana kene. Loh, sinten yang? Takone Kang Mat. Demit iku banjur gereng-gereng. Nyakar-nyakar lemah ana ngarepe. Nesu. Sinten yang? Takone Mbah Marto. Sing mbau reksa kene sejatine pamarentah. Pamarentah. Takone Mbah Marto lan Daroji bebarengan. Sedina sakwise upacara ritual, Mbah Marto lan sak kanca arep nganakake ritual maneh. Wong lima iku wis nyiapake ubo rampe arupa tumpeng, ingkung, jajanan pasar, kembang pitung werna lan menyan. Wong lima iku arep nganakake upacara ritual ing rumah dinas bupati.